Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir. Po, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Tak sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kayak cah cilik mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomong apa? Mas yo raiku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Leleh mung latih model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nemke urun kuping. Kowe lo sak kecrotan-crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang melek